iki. Tasnya sudah dites ora apa? Enggak rek, cacah iki nek rencana wingi ku paling sekitar tanggal 24 ya tanggal 1 Desember insyaallah. Lah siswane piro sing dites? Anu. Siswane yang dari Modo itu 21. Jadi total keseluruhan paling 41-an insyaallah. Lah sing cewek ono apa? Cewek iki ya. Lu siap ditesnya kapan, Gus? Siswane. Anu to Mas. Bapak siap ya? Siap. Cewek total. Cewek to Mas. Cewek ibu piro? Nah, Mas Febri sing takok cewek terlalu. Berarti ya biasane niki anggere malam minggu yo aku apa Gak kok iso belakang gitu. Iya, iya. Ndi to, Pak? Aduh, pinggire apa ya lo? Ndi? Cewek ini lho. Terus dhewe lho. Sopo betul. Parane lho. Coba paran. Tak parane. Parani mani gak weh. Wani to aku. Tak parane. Pep. Semeno-meno tae kowe kok. Susah kowe cewek. Dek, mau apa dek? Ngenteni pacare ta? Tak terno piye? Omahe sampean ndi? Sik yo enteni kene yo. Tanjuk sepeda nek kono ya. Iki pedhi sapa kae? Ndi, pedahku. Ya aku nek mumpung ngapa iki? Dalu iki. Wis to, kesempatan iki kowe. Kau wedi yo. Ora. No, Wedi opo jane yo. hati-hati. Nanti iki. Gak ero aku. Mang ngising paling sa. Yus. Sik enteni kene yo. Yes. Nanti. Adik, apa? Itu jalannya bener ta? Itu buntu ya? Masa? Iya sama. Gus Febri durung balik. Metro cewek jere Bang, ketemu Wang Mas. Perasaanku kok ora enak ya. Gini Balik. Ini jangan apa-apa. Gus coba. Karena pikiranku kok gak enak. Coba tangan wangi. Niati dan diwai kepadangan mengenai Mas Febri. Kayak hatiku kok bisa konaan. Sama wangi mau alam nasoroh 11 kali. Konaan. Bapak diniati gawe konaan Mas Febri. Coba tak was nih.
Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Tuh. Beri, tuh. Iya. Ayo, cepet. Itu tadi. Itu main sama. Apa entan yang gini dah? Sebelum Iya, entan ini. Senin set. Bagus mengaji. Itu mau. Gila ini betul lah. Orang itu. Aku ngene Mbah kula namung kajenge njilaki rencang kula Mbah. Dek menawa ten mriki kula nyuwun pitulunganipun saking panjenengan. Kula ten mriki namung silaturahmi Mbah. Tenang, jangan gitu. Kok ngantuk? Tak udah. Nah. Bab. Babri. Hello, Febri. Bab. Hello. Bab. Yuk. Ngendi? Gus, Febri temu Gus. Rene kabeh. Bab. Bab. Ya kok iso nang kene iki alhamdulillah ya Allah. Ini mau ini kene aku. Gue emang jadi ngeterus cewek itu. Cewek emang wis tak kandhani to. Saiki wis jam 12, wis sareng-sareng. So terang wengi kok so. Wis nang balik. Ayo wis nang balik. Akeh istighfar. Gak usah dibilang. Menaik tetap balik nih.